Bima kena suyaka Sutipya sawara-wara unggul gadanira pitung gedhi Jagat Dewa Bathara anak kungkir Bratasena Hanopo Kunti babuku mumpung durung kebacut yonggir aja tak bacut ket nggon mudar kegayuhan mundi dawuh wakmu Koko Prabu Destarastra babat alas Kandhawa prastaya alas mertani kowe aja nyandung njrempet lakuku Kunti babuku aku yen wis saguh kudu saguh mung gedhe panuwunku pangestune Kunti babuku tak jaluk bakal tumuju ana ing alas mertani semedya tak babat alas mertani ora kena tak penggak nggih ora kena kowe menggak kang dadi aku leren kelakon babat alas Kandhawa prasta yen mengkono puji rahayu ngayomana laku cantraku yonggir Bratasena Kunti babuku pangestumu tak jaluk Sigra kang bala tuminggal Prang campuk samiya ngedali lir dadhet pilete ing gada Dahyang kong mangoncang niti pinjang sangat jiwijil ladinya ngedali muwus seren luwih dhisik Dimas Bratasena Kartomarma Kakang Wanaba uncat Muskanagara Ngastina Kanjeng Rama dawuh penggaken Bratasena nggone babat alas Kandhawa prasta yen nganti cilik loro gedhe tekaning pati Kurawa melu kelangan mula ya Dimas aja tak bajutke nggon mudarbe gegayuhan babat alas Kandhawa prasta Bratasena janji wis saguh ora bakal mingkuh saka lelakon iki. Ayo kowe semingkir. Ora kena kowe nyantulane karo lakuku. Lah, aku iki kaya mengkene mergo tresnaku kaliyan sliramu ora berduli. Ayo semingkir. Ora semingkir, nek ora semingkir malah kowe tak gawe cilaka. Oh, Bratasena. Ora kena diman karo kadang kene merganing patimu Bratasena. Papo Papo Wong maneh
Kartomarma ketiwasan paman. Bratasena saya suwe saya wuwuh kekiyatanipun. Kula kelingan jaman pendadaran siswa saka lima riyin. Bratasena niku pancen satriya sing sentosa gengaluhur karosane magilo-gilo. Mesti ngarep ngandhake nek kowe kalah ngono to. Inggih paman. Bratasena mboten ginake tangan ming ngidak nendang kalih kula. Kula rumaos kewragangan paman, mboten wani kula mungsuh Bratasena. Lah. Kurupati kula paman, mangsa bodho Kurupati legaske co. Bratasena mangke kula ingkang pepalangi. Bratasena, opo Kurupati kakangku. Nek tak eman ngurungna nggon marbabat alas Kandha Prasta Dimas. Aku ngeman marang kowe gaganmu Kurawa ora semingkir idak-idak legare katu. Oh! Bambu! Karepe dhewe Bratasena, opo Dursasana kakangku. Kurawa padha mepalangi kowe iki mergo Kurawa ki tresna karo kowe, Dik. Mergo Pandhawa ki lair ana negara Ngastina, Kurawa ya lair ana negara Ngastina. Aja nganti kowe kelakon babat alas Kandha Prasta, ya alas pertani burung tan burung digadhok karo demit alasun. Kowe arep mepalangi karo aku tunggal dine Kurupati kakangku lan Kurawa mungsuh aku mendho saka pangrerepa. Lah ora kena tak iman kelakon obat abit ke buyer pendelengmu le. Rapat di
Ketiwasan paman. Wong perang ki anggere bukaane ketiwasan ngono mesti kalah kowe yo. Inggih. Tak jarwani ya Dursasana. Mula Kurawa tak ketapke supaya nyegat karo Bratasena iku pancen rikala dina kang kepungkur wis tak rembug karo ibumu Kakang Mbok Gendari. Menawa negara Ngastina Sigar Semangku supaya dikukuhi dadi ora diwenehke para Pandhawa. Aku ngene iki sing tak rigen-rigenke ya mung para Kurawa kuwi kok, Ngger. Lah kok Bratasena cegat dalan mergane. Bratasena iku klilipe para Kurawa. Pandhawa iki klilipe para Kurawa. Bratasena mati klakon mati ana negara Ngastina, ora klakon babat alas Kandhawa Prasta ya alas Mertani. Yen Bratasena mati Pandhawa ringkih ngono lho. Lah ning kasunyatane Bratasena digdaya kok para Kurawa mboten wonten kang saged ngendhih kekiyatane Bratasena. Saiki ngene ditonton saka kaduan. Saekti Bratasena dicegat digawe cilaka para Kurawa ora bisa. Saiki supaya mati ana ngalas babat alas Kandha Prasta aja meneh mengko nyemplung alas. Sedeng ora tambine ngalas mesti wis dipangan demit alas Mertani. Tonton saka kadet. Oh nggih, monggo kula dereke, Mas. kayon katiuping angin sumyak swarane kang garengan samirana mawur
Itu sonyo wis madyalatri rarase medhenge kakoso lepas tindaknya Dian Bratasena awit mundi dawuhnya ingkang Prabu Dasarastra aglis senajanta wonten pepalang para Kurawa saking pemanggihipun Kyana Patih Harya Sengkuni kacegat wonten marga kasirnakna Dian Bratasena pranyata Dian Bratasena datan wonten ingkang saged ngendhih kadigdayanipun satemah anglajeng ketindak para Kurawa melapat angulati Dian Bratasena anggene Rusmedya babat alas Kandhawa Prasta. Sini gegenikan kocapunahan ingkang wonten nagari Ngastina ngajengaken pundi? Kang Kinarya sambeting carita nenggih nagari Pregandani. Prabu Arimba nampi Sangyapura kadang brojo tinun saking Mandrawa kawistara gedheder koncane. Makanda tegese perangan ingkang angka kalih. Sapa tambuh sapa weruh kang kinarya sambeting carita nggih nagari Pregandani. Nagari ingkang nedhengan cek jaman kencana tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Jerajan sak megaring payung nanging gedhe perbawani. Sinten ingkang keparing anggenggari nagari Pregandani? Anggih punika Warnanira putra swargi Prabu Trembaka ingkang gumantinata wonten nagari Pregandani jejuluk Prabu Arimba. Nalendra genya sak Prabata Suta wujude Gandharwa gedhang terang mungging dampar kencana sinebut ingkang rayi
wujuding yaksi ingkang nama Dewi Arimbi kasambung para kadang braja ingkang kepareng sowan Raden Brajadenta kasambet Raden Brajamusti kaya watu ning kaya Banyuwarsa ping daya mangkono pangudi asmaraning driya kang dereng kawijil tamane rata berputipa waleksana lirik berputi mangkono lila lekawaning driya hangge ganjar saben dina lirik kang pawaleksana ana tepi pangandika ladalah Hyang Titi Kululudra Mas Patik Raja Dewaku hadiku bocah ayu Arimbi jagat Dewa Bathara kula wonten dawuh Kaka Prabu prayogakna sowan ngono ngarepanipun Kakang kula nuwun inggih dhateng sendika Rai Paduka nyaosken sembah pangabekti mugi kunjuk ya tak tampa Brajadenta Brajamusti prayogakna sowanmu nduk wis tak dawuh nduk Harimbi kula wonten dawuh Kaka Prabu tak delok saka jaiting netra lekering wedana kuwi adar biatur kula kersanipun Kakang kowe waluku ya Harimbi sebab yen kowe wigih ringa-ringa paribasan ngumbar wisa ana sajroning daging saya ngombro-mbro turta bebayani jagat sampun dipun parangaken kula matur ya Kaka Prabu kepareng ingkang rayi waleh pareng boten kepareng kula badhe uncat saking nagari Pringgondani lho sebabipun kula tansah gandrung kapiluyu dhateng ingkang kekasih Raden Bratasena jagat Dewa Bathara kula mboten saged kesupen jaiting netranipun Raden Bratasena rikala jaman ajang-ajangan perang antawisipun ngestina klayan Pringgondani kula mangertos Bratasena kliwu-kliwu kaya golek kencana kula mboten saged ngampah hardaning kanepsun kula kepencut kaliyan pun Bratasena Kaka Prabu pramila pareng boten kepareng kula badhe ngupati
Harimbi tak kandhani ya. Bratasena iki turun Prabu Pandhu Dewanata iki turun mungsuh. Lah kok kowe arep kepencut, arep suwita ana kersane Raden Bratasena. Apa ora kelingan Kanjeng Rama teka nglalis ki merga pakartine Pandhu Dewanata. Sirajan purwane prenggondane lan Ngastina iku Sumitra, nanging pepungkasane dadi mungsuh. Mula nek kowe ora manut karo aku, pilalu ora diadi kowe merga Bratasena iki nek tak suwitani turun mungsuh. Aku ora lila kowe suwita Bratasena. Sang Hyang Tata Gati Wisraya Galana galayatan kut maringkut ringkut. Galana galayatan Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana. Jagat Dewa Bathara Kaka Prabu. Yen to Kaka Prabu ora paring pambiyantu karo aku ana ngendi dununge Kaka Prabu ki jejere Kadang Werda kudune bisa minangkani pamundhute adi-adine. Panggon jenggo aku mung kepengin suwita Raden Bratasena kok Kaka Prabu mboten kersa minangkani. Yen ngono Kaka Prabu, yen Kaka Prabu ora kersa mbantu karo aku Bratasena tak upadine dhewe jagat aku tak udah-udah pringotan. Aduh Kaka Prabu, Kakang Mbok Arimbi uncat saking nagari Prenggondani. Braja Musti, Braja Denta, klolok non. Mbayumu Arimbi lila ninggalke negara Prenggondani ku merga jejering satriya sing jeneng Bratasena. Mula ya Braja Denta, Braja Musti, yen ngono tutatana Mbak Ayumu aja ati kelakon mengku pinanggya karo sing jenenge Bratasena merga Bratasena iku turun mungsuh sendika ngestuake dawuh nyuwun tambahing pangestu kula badhe nututi Kakang Mbok Arimbi sing ati-ati Braja Musti Braja Denta klolok. Woi. Mbak Yuri biar penyangen di Jagat Dewa Bathara Kala Bendana. Ana apa Mbak Ayu? Lah kok tanggap temen kang dadi karepku. Ayo aku kok. Lah kok kowe sajake
nesu. Wong wadon ku aja gampang nesu. Gampang nesu elek. Tak kandhani ya kala bendana. Aku kalau kok ngersane Koko Prabu Harimba yen aku kepencut karo sing jenenge Bratasena. Aku ra diparengke nyambung katresnan kelayan Bratasena jare turun mungsuh. Monggo aku prasetya aku kudu ngladeni Bratasena. Nek ora kelakon aku lalu tekaning pati kala bendana. Akarepmu aku unjas negara pringgondane arepku pati sing jenenge Raden Bratasena jagat Dewa Bathara Satria kok baguse kaya ngono gumun aku. Ya. Nek ngono aku kudu piye? Mongko tukane Koko Prabu Harimba mesti Kadang Braja padha nututi karo aku. Lah saiki ngene. Nek pancen tresnamu karo Bratasena kuwi lahir tekaning batin, kowe ndisana laku nyimpang dalan mengko para kadang-kadang Braja aku sing methuke jagat Dewa Bathara. Ya to adiku Dik. Yen mengkono mangsa padha para kadang Braja aku tak ndisiki laku ngupati kang kekasih Raden Bratasena. Wis kono ndisana laku mengko para kakang-kakang aku dhewe sing methuke. Mangawur-murahan tengarane ngajurit geng beri magru gongso generasi sip kaya Dimas Kala Bendana. Lah dalah iya Kakang Brajamusti arep tindak endi iki kok tikel wimbane Kakang Brajamusti. Dimas, aku sewedya ngupati Kakang mbok diwai Arimbi kudu tak gawa bali kundur ana pringgondane sebabe arep ngupati Bratasena ora kelakon pilalu tekaning pati. Mongko wis diparing priksa kelayan Koko Prabu menawa Bratasena iki turun mungsuh. Ora kena Kakang mbok kuwi ngupati Bratasena. Lah saiki ngene. Turun mungsuh ki nak ora ana luhur bebudene. Mongko Prabu Pandu iku Nalendra mustikaning jagat duwe anak Bratasena kuwi mesti traing kusuma rembesing madu andana tapa. Upama Kakang mbok kepencut ya ora apa-apa. Malah tak biyantu Kakang Brajamusti. Jajamun tapindha kinetap netra kocak ngundarandir. Idep nyomangala cakra. Ya. Nek kono ki pancen arep ngayomi karo Kakang mbok, tak katutke dosamu. Aku tegel karo kowe. Dimas Kala Bendana, tegel luweh ora ya luweh. Sing tak labuhi sing bener Kakang Brajamusti ora kena tak iman kelakon tak sabetke berbatan sumyur padamu. Ya tak ladeni Kakang Brajamusti.
Brajadenta Brajamusti iki sedulurmu tuwa Dimas Kala Bendana. Lah kok kowe wani karo aku? Wani karo ora gemantung tekonmu kuwi kok, Kang. Kowe ora menggale sing cepening. Kakang Mbok Dewi Arimbi kuwi tak kandhani yo sejarahe. Putra Kanjeng Rama Trembuga kuwi sing mijil saka garwa Prameswari ku mung loro. Ya kuwi Kakang Arimba karo Mbak Yurimbi. Aku kowe sak sedulur Braja-braja kuwi mung putra mijil saka garwa Selir ngono lho. Mula leluhure budi Kakang Mbok Arimbi iku arep dadi serana tentreming jagat raya manunggalan antaraning para kadang Pandhawa lan darah Pringgondani. Dadi upama kekarepane Kakang Mbok Arimbi tak penggak ora bener, merga jangkaning dewa kudu mengkono. Ora berduli yen kowe dadi pepalangku kelakon aku tegel tenan karo kowe. Iya tegel legane atiku. Kacarita Raden Brajamusti ngetok karosan. Raden Brajadenta kagetak mawi aji pamunggung kontal tambuh-tambuh dawahipun. Ayo Bu. Ojo. Jagat Dewa Bathara para adi-adiku tegel karo aku nganti ilang rasa kamanungsane ilang tata kramane menawa aku iki sedulure tuwa ya yen nganti aku kalah karo adi-adiku Brajamusti Brajadenta sak sedulur dudu Arimbi ngenengke cipta Dewi Arimbi Bathara ngudaneni supados sak mangke para kadang braja datan preksa lungayanira Dewi Arimbi Bathara ngudanani saknalika ana gunung nutupi anggane Dewi Arimbi kesamaran para kadang braja. Sang saya dalwara rasa biar sorot lintang kumedap titi sonyo wos madya latri lomrang gandaning puspita kan karyaning budyan nira
Sang Dijawara swaraning madu pronto manungsuk sarining gembat Jagat Dewa Bathara Kakang Mbok Arimbi tak bujung nacap jurang jero mlebu alas gung liwang-liwung kala bendera tak getak nganggo aji pamunggung tambuh-tambuh tibane pelayune Kakang Mbok munggah gunung lha kok ilang blas tak kedhepke lah nek ngono Kakang Mbok Dewi Arimbi iki senajan Wanudya lha iki jebul kesurungan kadigdayan yo lelakon iki sumedhe tak aturke Koko Prabu Arimba Notinang Karangabang nake hutang bati lutiranyo kang manyembur-nyembur gagari mangunyo bangun eko siji diwatak nunggal buminyo kang gumingsir ana padang tuturina ana peteng dudu wengi yaiku aran petenge ngantaka Koko Prabu Arimba ampun kaget Kakang Mbok kula bujung kula kelangan lacak Koko Prabu Bawan ingkang Sinongwati jagat kang kinarya momok jagat Dewa Bathara para kadang-kadangku para kadang braja ora ana kang wani lan ngerti lakuku ya jagat Dewa Bathara ora pati aku bali ora prengkontani yen aku durung pinanggih klayan Bratasena Raden panjenengan wonten ten pundi panjenengan lenggah wonten pundi Raden jagat ana satraka baguse kaya ngono gumun aku gumun lelakon rikala semono aku gawang-gawang kelingan aku pinanggih rikala ajang-ajangan perang antaraning Ngastina klayan Pandhawa jagat putra Prabu Pandu kang kekasih Bratasena aku jaman semono kelingan ana satraka bagus sing gagah gedhe dhuwur kaya ngono gumun aku
ana satria kok bagus e kaya ngene gumun aku upama aku suwito mentah bos senenge atiku jagat gumun aku jagat ana satria kok bagus e kaya ngono gumun aku Raden panjenengan lenggah wonten pundi kula suwito Raden Potuga wonten pundi oh kayu kang purwa sejati wit buana pangkebrat papat godhonge wigo karo membik apratopo keguwo kebang lintang saloka langit semine darugilat wasur ya landeng su tlutuhe bun lawan udan bebujuke akoso bungkah pratiwi koyote bayu jero witeng klopo
lepas tindaknya Dewi Arimbi paribasan bingah prawata sukta ginira datan kabujung para kadang brojo jroning penggalih saged kalampah ngupadi ingkang kekasih Raden Bratasena munggah gunung medun jurang nacap jurang jero Dewi Arimbi daya pinanggih klayan Raden Bratasena sungkawaning kalih Dewi Arimbi bisa ngrogol Kiwulu Salomba sayekti wis wancine ngancik gara-gara eka bumi duwi sawah tri gunung catur samudra Pancataru sat pangonan Sabto Pandito Asta Tawang Nawadewa Dasaratu Goro-goro kapérang ana telu goro-goro jagat cilik, jagat gedhe, jagat pakeliran. Mula diarani goro-goro jagat cilik, jagate manungsa. Goro-goro iku ora iso dirasake wong akeh, kang bisa ngrasake wong kang lagya ketaman goro-goro. Dening kang loro goro-goro jagat gumelar. Goro-goro iki kinarya pratandha ganti alam lan jaman. Nanging keparenging para pujangga para pinisepuh wis paring pusaka sak beja-bejane wong kang lali sik beja wong kang eling lan waspada ora bakal kasempyok gara-gara dene kang angka 3 gara-gara jagat pakliran hamung kinarya hormat Wijilnya putra Kyai Semar Nala Garing Petruk Sumawana Bagong Wijilnya ki Lurah Petruk nyadesken syukur naning penggalih sangya para pamriksa miwah para pamyarsa Wijilnya ki Lurah Petruk hanrasak wonten madyaning Ora Balun
Kang kinarya sahabat ing carita nggih ingkang wonten madyaning wana sinebat wana Kendhayana. Kalau kau jagat sinebat wana gung liwang liwung. Gung tegese gedhe liwang liwung rungkut. Sunyata wonten madyaning wana Kendhayana kathah kekayon sak prangkul rong prangkul watu sak peluk rong peluk kinarya pagedhonganing para satu kewan galak kang kulina mangsa daging manungsa ngletak balung manungsa. Saut papan pandhelikaning jim setan priprayangan klek-klek balung kacandak. Jalma pinilih ingkang awani nerasak madyaning wana Kendhayana. Parandene wonten salah sajuganing satriya bagus warnane. Alenggi menik warnanira pamadyaning Pandhawa putra sawargi Prabu Pandhu Dewaryana. Ingkang kasih Raden Permadi ya Raden Wijanarka ya Dyanarjuna satriya bagus warnane luruh pasemone yen ngandika lirih angarah-arah tledhak-tledhok datan ndak gunaning liyan Dyan Permadi Wijanarka rikala semanten manunggaling sedya para kadang Pandhawa pagedunganing carita wis sayek-sayek praya sumedya babat alas Kandhawa Prastra. Ya sinebat alas merentani kadheraken para panakawan catur Kilora Semar Nala Garing Petruk Sumawana Bagong. Kilora Semar Badraraya preksa ing Bendara Semu Sungkawa sigra hangrapu sungkawanipun ingkang bendara ora mukal sumela sela matur Gus Ndara Permadi wonten menapa to Gus tansah kendel kemawon monggo paring pangandika dhateng kula nek panjenengan menika mboten paring pangandika cara rikma bundhet mboten badhe nderek angudari swawi Gus tak aturi ngendika.
Semareka den prayitna semurire seka balik Tityani Gandayani Tresanya Purnama Sesi Gilar-gilar semati tengahing latar milang ana lintang Bima Sekti Bima Sekti kuncung putih kuncung putih lir saloka Gus bapa bendara kula begegek ugek sak dulita mel Ma kowe iki anggere arep omong ning umak-umek mbok ganti jelih ning ngrungokke nek Semar kon ganti iki ganti apa londo lho iya kuwi duweke Nrada Bleguduk kuwi duweke Dura Yang Tete Kalaludra kuwi duweke Ratu Buta tak kandhani ya Duli mula nggonku nyebut ki mau begegek ugek iku mau nemu surasa tur aku duwe paugeran wong urip janji wis duwe dhewe aja kulina gunake teke wong liya dadi nek wis duwe dhewe kok seneng gunake teke wong liya kuwi dosa tak kandhani dosa kuwi reng dosa nek wis duwe dhewe aja sok seneng gunake teke wong liya kuwi dosa walah dosa nek konangan nek ora konangan ya penak wae ya reng ayo nek ora konangan nek wis konangan wo blai surjan jarik entek kapake diobong aku kaya ngono kuwi mula dieling-eling nek wis duwe dhewe kok seneng gunakake tek wong liya ngono lho kowe iki iso meneng ora kowe kuwi anggere ketok ning padha pating celomet gunemu mula aku mau nyebut begegek tegese barang sing wujud ugek-ugek kuwi tegese obah utawa urip begegek ugek-ugek sak dulita wong urip kejanji gelem makarya ora ketak sethithik mesti mangan ngono lho oh dadi nek begegek kuwi barang sing wujud iya ugek-ugek obah sak dulita sethithik nek mel-mel mangan ya pokoke sesuk arep omong karo anakmu wedok bune aku ngantuk cawisno panganan ora ketang sak dulita mengko aku ben iso ugek-ugek wandamu kaya ember kaya ngono ora dunung ora lenggah Gus Ndara Permadi tak aturi ngendika baguse enten menapa to kok misah kaliyan para kadang Pandhawa niki wau Ndara Permadi sampun nampi pangandikane kaliyan Begawan Wilawuk kados pundi Kakang Semar iku lho aku pinanggih kelayan Rama Begawan Wilawuk
Senajan to purwane ora sengaja nanging antuk kabejan sebabe rikala semono aku didhawuhke karo putri Begawan Milawuk kang sesilih Endang Jimambang. Nggih, sampean pun didhawuhke kalih Jimambang ngoten. Mengkono Kakang Semar. Nanging jroning pengangkah aku rapati bali lamun to durung caos bebantu. Kala ngersane Kang Mas Bratasena anggone babat alas wala mertani lan para Pandhawa wis prasetya sumedya babat alas mertani dawuh Kanjeng Prabu Dastarastra. Purwane pripun to kok babat alas Kandawa Prasta? Rikala semono Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata nyuwun kamukten negara Ngastina amarga Pandhawa kang rikala semono durung dewasa dititipke klayan Prabu banjur dikukuhi klayan Prabu Dastarata bisane aku lan kadang Pandhawa gentur tapane pawadane kudu babat alas Kandawa Prasta. Kakang Semar mula Pandhawa klakon babat alas Kandawa Prasta ing pengangkah besok duwe negara kaya negara Ngastina. Ladalah ngaten to Gus, mengkono Kakang, nanging alas Kandawa Prasta ya alas mentani niku alas gawat kliwat murid angker. Ampun malih mlebu wonten ing alas sedeng mapan wonten tambining alas Kandawa Prasta kemawon jalmu menungso mboten saged gesang malih amargi saking wingiting alas Kandawa Prasta. Nggih Gus, menapa kinten-kinten para Pandhawa niku kuat babat alas Kandawa Prasta. Pangestune Kakang Semarayu, aku sumedya bali manunggal mbantu Kang Mas Bratasena lan kadang Pandhawa babat alas mertani suwi kula dherek iki. Mulat para Sang Arjuna kang esmunya gamanungsan kasrepan ring tingkang mungsuh niran padha kadang tanono wang-wang neh anak panganak ing yayah miyang ibu. Yen mekaten monggo Gus, lajeng dipun sengkut tindake baguse daya-daya manunggal klayan para kadang Pandhawa mbiyantu ngersanipun ing Raka Ndara Bratasena, Ndara Wijakangka lan Kang Rayi Ndara kembar Kakang Semar mengkono Kakang Semar.
Anglir bawan ingkang sinung wedi jagat kang kinarya momong ono Gus Dara Permadi Kakang Semar piye wah niki sampun nyaketi tambining wana mrentani ya alas Kandhawa Prasta sing ati-ati lho Gus mengkono Kakang Semar aja nganti pegat kapratit nan pangestumu tak jaluk Kakang Semar. Oh nggih, monggo sawi kula dereke alon-alon waton kelakon nggih, Den. Sangyang Tata Gati Wisraya Galana kalayatan kut kabali geng raseksa magara rupa jagat Dewa Bathara ya kaya ngene iki rasane wong nglabuhi katresnan iki ya kaya ngene iki direwangi aku nganti nacap jurang jero munggah gunung medun jurang ing nglabuhi katresnan gedhe tresnaku klayane Raden Bratasena nganti aku ninggalke negara pringgondani Raden panjenengan wonten pundi Raden Bratasena jagat Dewa Bathara tak lali-lali kok ora bisa lali gumun aku ora satriya kok baguse kaya ngene baguse wong kok gagahe kaya ngono aduh janggane kok gedene Rajamak aduh astane lah kok gedene kaya ngono mongko musika jenar kaya ngono aduh pupune kok kaya ngono gumun aku ora satria kok baguse kaya ngono gumun mentahno aku ki dadi garwane ngono gumun aku aduh ono wong kok lek kuning kemugiring kaya ngono gumun aku Raden Bratasena panjenengan wonten pundi Raden
Bima kena suyaka Sudibya sawara-wara unggul gadanira pitung kedhi marat gumeter nedeng Bima nyawara punagi nebak jaja tutut usus ngelonggo ludira jagat tiwa Bathara jagat kula aturi kendel Raden menapa panjenengan pangling kalih kula gumun aku menapa panjenengan pangling kalih kula pun arimbi kula jagat tiwa Bathara ana satra kok baguse kaya ngono gumun aku aduh kok kaya ngono kok ya tak lali-lali ora bisa lali sapa wong sing ora ketan ana satra kok gagah gedhe dhuwur kaya mengkono kuwi sembodo diwis padake ora medherene malah saya nyenengke gumun aku wah ana demit jagat ana kaya ngene kok diarani demit Raden kula nila krami panjenengan menapa pangling kalih kula wah aku ora tebung karo kowe sapa kula Arimbi putri Prenggondani menapa panjenengan menika mboten kemutan rikala pinanggih rikala semanten paperangan wonten ing tebes wiring negari Ngastina menapa panjenengan mboten kemutan gumun aku ana satya ditresnani kok ora krasa gumun aku ora jual jawil risi aku panjenengan mboten kemutan kalih kula aku ora ngerti kuwi iki Arimbi putri Prenggondani karepmu kula badhe suwita klayan paduka Raden kersa nggih kula suwitani ora butuh kersa nggih ora butuh kersa yen boten kersa kula rada peksa ora sembrono ora gelem minggat idak-idak Bratasena wah bakal ora kelakon babat alas sebab apa aku digodho demit kalau demit nguyak-uyak karo aku ngakune putri Prenggondani wah gila aku sapa Harimbi nyedakkan ana kene arep nguyak karo aku arep disuwitani kae cedhak kene aku moh Wanodhyayutama mangambararu mengkasuma
oh, oh. Jagat Dewa Bathara apa kowe kang sesilih Dewi Arimbi jagat Dewa Bathara kula nuwun inggih Kusuma Dewi kula pun Arimbi kowe kang mbujung putraku Bratasena kula nuwun inggih wigatimu apa jagat kula prasajan Kanjeng Ibu kula kesengsem klayan ingkang putrapun Raden Bratasena. Raden Bratasena kula suwitani nanging boten kersa. Monggo kula tresna klayan Raden Bratasena mboten kandhek wonten ing lair nanging dumugi batos. Jagat Dewa Bathara kula sampun prasetya yen mboten kalampah ngladosi Raden Bratasena pilalu kula pecah Kusuma Dewi. Arimbi kula wonten dawuh tenan nggonmu tresna kayan putraku Bratasena inggih yen mengkono ayo ngeningke cipta putraku Bratasena ora gelem tak ladeni merga wujudmu pancen Gandharwa utawa yaksi ayo nyuwun muga-muga prasetyamu kepengin suwita lan panjangkamu kang suci lahir batin bisa dadi sarana ilanging wewujudanmu kang kaya mengkono Arimbi yen mekaten kula dherekaken Kusuma Dewi kacarita Dewi Kunthi Talibrata miwah Dewi Arimbi ngeningke cipta ing pengangkah Dewi Kunthi Talibrata nyuwun klayan Hyang Diwasa Dewi Arimbi saknalika salin wujud ingkang sekawit Gandharwa utawa yaksi saka katarimah panunpun Dewi Kunthi Talibrata awit sedyanipun Dewi Arimbi lair dumugi ing batos ilanging yaksi dadi wanodya sulastya ing warna Wanodya utama mangambara rum mengga sumo Arimbi kula wonten dawuh Kanjeng Ibu